Suara tapi ki gajulannya. Matur nuwun Mbak Tara. Matur nuwun Pak Muksin. Pripun? Kula gumun. Gumun engko napa? Lha iki istimewa tukang ketipunge. Istimewa engko napa? Anake lurah e gelem ngetipung lho. Anake lurah e gelem ngetipung kok. Ora apa-apa. Lha aku anake Pak Kuyu kami tuwa, aku yo gelem MC kok. Wah, lah kami tuwa apa? Kok lek kami tuwa ketoprak blok. Kami tuh tenan. Oh iya.
Nggih, Pak Moksin. Pripun? Kula namung nderek donga mugi-mugi keluarga Kelambangan nggih. Nggih. Kelambangan mantuk king mriki angsal rezeki ingkang melimpah Allahumma. Amin. Yang kuyung dhawuhipun temanten kekalih nggih menika Mbak Suryani. Suryani dipacaki soayu menik-menik putih. Iya. Sing lanang Mas Mas Muhammad Agus Arifin. Nah, Mas Agus dipacake ya ketok gagah ganteng ya kuning, najan ireng. Eh. Kosong kok jelasno. Piye to? Piye to? Piye to? Baleni piye ya cah sing mantene putri? Mantene putri nggih menika Mbak Suryani. Nah, dipacake Ibu Sekarayu saking Kali Sumber. Ketok ayu kuning. Masih ya ngono Mas Agus dipacake ketok gagah ganteng. Putih najan ireng. Jadi ya oh, tak lapor ke sing digawe lho Pak Suratmin. Nggih nggih nggih. Masnya, wah wajahnya kok glowing sih. Ye senyume iki lho aku. Piye senyume? Gak ngewati. Wah entuk buan akeh sak sembako gekne to. Kok sak sembako? Nggih, sing baku ndedonga kalian jenengan mugi-mugi angsal rezeki ingkang melimpah lan dadi keluarga sakinah mawaddah warahmah fidunya wal akhirah Allahumma. Amin. Rabi cukup mung pisan wae. Aja bolak-balik. Aja kaya aku. Aku ping pira ta pamu? Ping telu. Ping telu? Iya alhamdulillah. Ki rencana piye? Papat. Rencana papat. Sing nguri iki bojoku sangger rewel apa tak bacon dasir. Gregeten apa? Aja timbang-timbang rewel timbang kok bacon dasir. Iya. Gowo ning ngonku. Iya. Tak openane pisan. Aja iki bligon gowedi yo limusin. Limusin nggih. Nderek nyengkuyung menika wonten keluarganipun Bapak Suratmin. Oh nggih, Pak. Anu Mbah Min Pentol. Kok Min Pentol? Lah iki tulisane warung, warung kopi, kopi Mbah Min, Min Pentol. Lho, ngerti Mbah Min? Lho, endi sawise Mbah Min? Mbah Min nika sing agem kacamata. Oh, ya Allah Mbah Min. Sepurane Mbah, aku ora buah. Eh. Halai dewe ndek pian suratku Pak Kandani. Wah, aku nek nyawang Mbah Min. Iya. Kaya ngilonan aku. Masak to? Wonge kaya aku ndek. Aja mbak ndak. Delalah sing nampa pasrah. Pak Yai. Pak Yai sinten? Kasuri mau. Nggih, Pak Kasuri. Ya kaya awakmu wonge. Masak cilik. Iya. Cilik, keluarga cilik-cilik ketoke. Lah iya, mesti urung disemir nek aku kan wis semiran gitu. Ngene lho, Ce. Iki ora perkara semiran. Lha apa? Humop mikir butoan. Iya, patang wulan setengah ora tanggapan bosok merga opo ki aku. Nggih, kaya aku kreatif. Oh, kreatif. Lockdown, ya. Aku gak mergawe kreatif. Piye? Bojoku nek mangan tak kon kacamatanan nganggo kacamata sing min. Oh, jadi tak lawai teri ketok pindang. Soalnya nganggo min. Iya. Cilik jadi gede. Iya. Lah terus? Terus nek wayah jalan-jalan. Omahku kan pinggir dalan. Iya. Akhirnya nek bakul liwat, es pentol liwat. Iya. Musik tak gedekno. Lah sebab e? Ben gak krungu, ben ora jajan. Oh, ngono kuwi kacamata min. Iya. Nah, barang kecil jadi besar. Besar. Aku tahu nganggo malah wedi. Koso wedi? Aku kadung kudu nguyoh ning jeding tak delok lu. Kaya ngene aku ngono. Wah, iki kena apa iki? Lah ya, kowe batin ya. Iya batin. Ijane apa? Lah nggih, Mas Agus. Kulo kok ngene. Lah nggih, Mas Agus. Jenengan mboten usah ndamel kaca mata sing cilik dadi gedhe nggih. Mboten usah. Makane ndak kaget. Nyamari no. Nyamari no jenenge Mas Agus kok. Nuwun sewu nggih Mas Agus nggih. Kenalan nyedak. Nggih nggih nggih. Nggih. Jenengan nggih ngopi mboten? Nggih ngopi, kula dereng. Kowe iki lho sok. Kowe nek takok kopi, nggih. Lah rokoke urung lho Mbah Min urung ngetokno rokok lho. Astagfirullah Mbah Min mboten usah repot-repot. Gak usah, gak usah. Gak usah piye? Gak usah suwe-suwe ndang ditokno ngono lho. Nggih, nuwun sewu Mas Agus. Jenengan ampun dredeg nggih. Nggih, niki enten ulere. Sedap, sedap, sedap. Ular kok sok njablok iki. Ular nggih. Kuwi susun nek gatelen piye? Kuwi jenenge ular kilan. Ular kilan. Nggih. Nuwun sewu nggih Mas Agus. Rencana pinten momongane? Gak apa-apa ya. Kata. Kowe kaya wong ngerayu ae. Lah iya, ora apa-apa, ora apa-apa nggih, Pak. Mas Agus awas jamem lho, kuwi copet kuwi. Ngenyek aku wis tobat ya. Tobat. Mas Agus berapa anaknya? Belum punya. Belum? Belum punya. Maksud rencana, ini, rencana. Programnya itu loh, programnya berapa? Program 2 anak cukup.
Oh, dua anak cukup. Lanang napa wedok? Lanang wedok. Nggih, nek bansin jenengan bacok ndase mawon. Kok bacok ndase? Iku ora enak seneng bansin. Nek ora enak ndase piye? Sing penting jenengan kudu tanggung jawab. Pak Yai wau pun nate dawuh kalih kula bismillahirrahmanirrahim. Jan tutuk lampah siji ki serba bisa. Iya bisa ngedos, bisa regrek damen. Dan bisa dinggo tumbal. Dosa lho. Terus napa dalile mau? Wong lanang kudu setia karo wong wedok. Ya, nek apa-apa pamit. Siap. Tenan no janji. Ayo. Siap. Janji kok siap? Ketoke kok mamang. Ojo mamang, ojo mamang. Mau aku nek mamang. Kok nek sampe mamang aku santung gedung ndasku lho. Yo ndang, ndang. Mau mati aku kok mati dayamu. Sage sing setia kalih mbake nggih, kalih mbake nggih. Gandengan yang romantis, gandengan ya piye-piye. Ben romantis. Nah, ini ada syarat pertama ya. Opo. Yang kedua, sampean adep-adepan. Adep-adepan. Oh, saling apa, saling berhadapan. Biar disekseni wong kelambangan nek sampean cinta tenan. Kecup keningnya. Oke. Iya no de. Abani opo-opo. Serong, serong, serong. Nah, serong. Saling berhadapan. Kowe ora usah kesusu. Santai, ya ya dikecup keningnya hitungan ke 341 jenengan lagi sedang kelenger. Ya ya, dicanda. Mbak Edi canda, nah plek, hitungan ya. Urung tak hitung, urung tak hitung harus ku selak moro tuane tangi. Ojo ojo ya, ya ayo mangga. Satu, dua, dua setengah ya, tiga, tiga, satu, dua, tiga, tiga. Tepuk tangannya mana, tepuk tangan ngene iki lho romantis. Iya. Aku tahu toh dadi nganten iki kon ngecup keninge tak kecup panune ngrotho. Nek kowe cek mending lha apa? Lha aku bengi-bengi ndelok TV ngecup wong wedok mas suweneni kok. Lha kenapa? Kleru marata wedok. Lha turu awer bojoku, bojoku ngalene kamar kuwi aku gak ngerti. Lha kok gak ngeri apa piye? Kadung haus aku. Bojomu mlebu le jenenge. Kowe isin nur seminggu ora adus kowe. Kotor adus sih. Ora, ora wani petuk maro tuwa. Saping galeng ya dhewe-dhewe akhire. Ya pacul ndasem to. Nggih sip, lah ngono lho, setia tenan lho ya. Heeh. Joko ya aku. Kena opo? Rabi bolak-balik. Nah, monggo jenengan Mas Joket. Sing pundi riyin, Mas Kamret? Sing gedhi niki, sing damel rok. Nggih. Kosor rok iki. Monggo jenengan nggih Mas, Mas, Mas niki. Mas sampean, sampean. Heeh. Lah iki rok apa jarik jajal ngene iki? Lah iya. Lah iya, jajalan ngene. Iki jane klambine gegeden apa sing awake mengkeret? Di antara dua pilihan lho. Aku yo gumun kok. Gumun piye? Sandale iki lho sok digonceki wong loro modele. Yo ben, wong jenenge barang silean kok. Okay, what your name? Basa apa kuwi? Linggis dong. Kamu enggak bisa bahasa Linggis? Inggris. Oh ya, Inggris ya. Namanya siapa? Wong. Wong, oke. Okay. Sing asli le biasane ditakoni cucuk lampah kok gak aku. Teko omah irunge aboh. Ora. Kenapa? Udunen limo. Basa udunen limo. Siapa? Wong. Duh, ini tenan. Nama kamu jadi siapa? Namanya siapa? Satrio. Oh, Satrio. Candi le. Kak maksudnya rumahnya mana? Omahmu ndi? Katak Gowo. Oh iya, pintar. Alamat, alamat. Alamat, alamat. Address, address. Kalongan. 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 Oh iya iya, nek address ro, Dek. Heeh. Heeh. Ya, joget ning kene gelem. Mbah. Lho kudu gelem le, kudu gelem. Nek sampe ra gelem tak pateni dalange lho iki. Heh heh. Kowe mateni aku sing nggowo amplop mi aku. Oh iya iya, sari. Tak potong 20.000 lho. Aja ndek nangis bar mbok potong menggi no. Ujet ta. Nggih. Dik Satrio. Dik Satrio. Golekno kanca sijine. Umpama tak kon milih, awakmu milih sing ndi? Milih sing ndi? Halo. Sing ndi? Cah cilik ya. Cah cilik kok kaya gedhe. Kaya awakmu gedhe, kene aku cah cilik ya iso nggae cah cilik ya wisan. Iya. Tapi pegatan terus. Yo wis to, aja mbok omong aku izin lho. Monggo Dik. Monggo Dik. Nah. Kalau Mbah Men kok goleki mau. Mbah, Mbah kopine Mbah. Mbah, ngapunten Mbah. Rokoke urung. Kok iso rokok e kuwi. Wong e gembeng. Yo kecek. Piye basa? Gembeng. Iso gembeng lho. Nangisan. Mau nangis.
Mbok disungkeme anake nangis. Eh, tak gawe nangis trae kapok om kapan kowe. Matun nuwun Mbah Min. Matur nuwun Mbah Min. Pun mboten usah dibesiki, pun niki malah kok njuk rokok kok. Monggo, aku isin aku. Aku isin. Eh Mbah Min ngene, negane rokok ya slepo-slepo ora apa-apa ngene jere batin. Nyedot pisan bongkok aku. Oke ya namanya siapa cah ganteng? Doni. Doni rumahnya Muna. Rumahnya rumah, mana? Rumah alamat. Ya ya cita-cita aja, cita-cita jadi apa? Cita-citamu. Piye to caki? Cita-citanya. Cita-cita. Oh, cita-cita. Don, omahmu ndi? Lambangan. Lambangan, cita-cita. Cita-cita. Oh, iya ya. Lagi cita-citane dadi apa, Le? Dadi apa? Petani. Oh, petani. Petani. Tepuk tangan menjadi petani yang sukses. Tahun 2050 ya. Iki plaktor wis ora dilakokno wong. Weh, aku wis entuk kabar. Entuk kabar ya. Heeh, ora usah dilakokno wong. Lah terus dipiye? Nganggo remote. Dek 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 dek. Tenan. Wah, nganggo remote. Tapi sok ben sing ngirim tukang plaktor ora ngirim kopi. Lah apa? Ngirim setrum. Setrum remote lho. Oh iya, enek neh malah. Apa? 2050. Heeh. Sunat yo nganggo remote. Kok iso nganggo remote? Dadi malah wong tuwek-tuwek yo di remote celeng. Celeng aku to. Men kabeh remote kan ngono. Sing tuwek-tuwek disunati untuk memperbarui keturunan. Rasane piro ndang kleru sing wedok kaya lho lho lho. Kok malah alhamdulillah nggih. Iki pun mboten gawat penyakit. Napa niku pandemi niku pun mboten gawat? Kok ora gawat? Lho, paling gawat iki nggenku Margo Mulyo. Kok iso gawat? Lho. Ngene iki nek corona ngene iki. Ning nggenku wong lanang metu bengi nguyoh kuwi lho dicekel. Gara-gara gawate corona, iya. Wong nguyoh wong lanang dicekel. Dicekel. Kok iso? Ora mbok cekel ayo mobat mabit turut kentol turut pupu ta Mas. Nek aku ora tak cekeli. Lah piye? Tak tumpangno cendelo karo tak tinggal rokok-rokokan ngene. Bar dhewe. Lah iya. Kuwi wong anggep. Lah iya. Lah iya. Lah nek wong wedok. Wong wedok ora usah cekeli ya Mas. Oh, kene sing wonge tuwekno. Aku gelem nyekeli. Es tanpa dilablas rusak kampret rusak ya yuk dikasih ya dikasih baiklah hadirin semuanya yuk langsung aja kita tampilkan kurang gede suarane kaya suarane rodek hadirin semuanya iki rodek terus tak momon baik hadirin semuanya persembahan untuk anda semuanya yuk cokonco seliro. Lah kuwi gak roh aku MC Slira kuwi. MC Kasiman. Gak roh nek sing kuwi. Gak roh wis saya siapno. Oh nek Jito aku roh. Piye? Semangat semarang-marang semoga semarangan semoga semarang. Mi Jito. Gak jelas tapi cetho yo. Iya lho gak jelas kok cetho lho. Cetho jelas e. Ya monggo Mbak sinten? Mbak Herna. Ivanka. Yo senenganku. Iku Doni karo Satrio. Satrio kembar. Nggih, kembar. Malah kok apa enek sing nyumbang lagu? Apa? Bu Sulastri mangke persiapan. Sementara Mbak Hir nari. Oh, nggih. Monggo Mbak Hir. Ya. Lho mikih mung loro. Lho, mikih nyo. Gentenan. Nganggo iki gak apa-apa. Cek. Terima kasih Mas Kampret. Sehat nggih? Piye, Pret? Aku karo iki piye caramu? Mbok monggo foto. Sampeyan wasi Mas, aku koyo karo Mas Muksin ki koyo apa? Sing wedok ayune koyo ngene sing lanang sok kenek kencing manis. Kok iso kencing manis ki lho? Layak aku ngemuyoh, uyoh ku entek engko dilat mesti. Ngopi kopi piye? Katuran menapa Mas Kampret manut mriki nggih? Nggih, monggo. Joget apa? 50.000 yo. Oke. Siap ya. Joget sing paling api ya. Ayo. Yo joget yo toy. Kamu. Joget ya. Aku terburuk dalam lamun.
Ayu Group Desa Kali Sumber dan bersama artis Getna Samboyo Dek. Besar. Oh, yang besar. Iya, Ti. Ya sing iki no, dia iki kan cilik. Oh, cilik. Cilik kok sakmene. Lah iya, dia yang dapat besar. Enggak apa-apa, saya lali wis anu syukur. Ya wis lali, wis duwe wis ra ngira dijeluk, ya wis. Aja meneng ae kok nek krungu bocah. Nek krungu bocah. Ya lali ben. Ya sing penting kene sik teu lak yo. Awake dhewe besi-besi kok kaya wong demenan ya. Iki kok so. Terima kasih Mas Kampret. Sampeyan gak nderek, mas-mase lho ganteng-ganteng lho Mas. Semagaman. Iso. Sampeyan nyewani Mas koyo mas-mase mau? Walah, po iki mas. Mas-mase mecahno herbal. Mecahno apa sijine mau sumur? Sumur. Heeh. Sampeyan mecahno apa? Aku mesah desel bolak-balik lho. Apa iya lho. Kok ora apa? Tak isi gari tak dol rosok ngono. Desel. Oh, terima kasih Mas Kampret nggih. Monggo dilanjut. Matur nuwun Dek Irna. Ayune. Gini, Ki. Gini, Ki. Mas, yo nganggo kembangan apa nek foto ben. Eh, Mas, Mas, Mas nganggo anu no lho. Mas nganggo ngene lho. Mecah salon nek sono salon gitu. Ben tambel pokoknya kayak. Ya, yang cantik-cantik dulu atau yang cowok? Oke, yang cantik-cantik. Nah, monggo. Ada nih, C. Monggo, mriki. Si, come here, berdua juga, berempat ya. Kok modelnya kelenteng ae kok. Kayak modelnya anu apa wicak ki apa ngono paling. Dianggap tumo sual paling aku. Langsung namanya siapa sayang? Dela. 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 Oh ya, rumahnya mana? Sumber Harum. Sumber Harum. Cita-cita jadi apa? Ora binom ya wis gak apa-apa. Yang ini namanya siapa? Vika. Rumahnya mana? Taji. Taji, Taji, rumahnya Taji. Becek-becek naik becek. Oh, tangganya. Oh iya, kamu tangganya dia ya? Enggak. Loh, kok gak diakoni penyanyi-penyanyi. Aduh, duh, duh, remah di tisate. Nah, cita-cita jadi apa sayang? Pengen di rabi cucul apa? Gak juga. Kenapa? Apa saya kurang ganteng? Kurang. Apa saya kurang dhuwur? Kurang. Apa saya kurang pelarat? Kurang abe. Kurang abe. Oh, aku kere nemen yo gitu malah. Marahin tek wis tangguh bojoku sing ndek biyen-biyen lho. Oke, namanya siapa? Sari. Sari, rumahnya mana sayang?
Gak tak kau. Oh gak tiga uang. Cita-cita jadi apa? Karoh. Oh karoh. Yang penting tandur ya benisok. Yang ini namanya siapa? Chelsea. Cita-cita jadi apa Chelsea? Cita-cita malu. Yuk langsung minta lagu apa? Lost Doll. Lost Doll tadi sudah. Genten saiki sepeda ya. Kamu apa sayang? Nick Carey, request dari mama. Oh, Nick Carey, request dari ini anaknya. Oh, anaknya ya, tak pe. Lho, wani piro? Eh, 300 lepra. 7000. Oh, tak undhai 1000, 2000 lek koyo nyang-nyangan gedang ning kali aren yo aku. Waduh. Ya, langsung dikasih masih bersama bakul lontong kita. Ya, kreat ya. Ya. Terus no. Bakul lontong biasa ya Mas, lontong kan terkenal ya Mas. Iya, nang kene. Lah kayak maratuana mengke yo, ceramana yo ijek pelanggan. Oh iya. Kandhane kok. Maratuana. Di situ pernah lah Bang. Aku mau. Gak situ di lho. Aku ketuwean kok dirabiki aku ndang mati. Ah. Ketuwean kok. Dijengkakno penak to Mas. Yo karek ngunduh. Dek Tara. Iya, apa sayangku? Ini dikasih Nick Carey-nya. Nick Carey. Masih bersama tukang ngendang kita. Anak Pak Lurah. Ye. Pak Pekat. Yo, yo, mayo. Semuanya. Superaro. Goyang dong. Thank you.
to. Apa kuwi lagune apa iki DP? DP lagune apa? Lagune mbok DP sik to, Mbak, ben aku ayem. Oh iya, sampean. Oke. Ayo, Bu, Bu. Ayo, Mbak Sulastri. Mas Agus dipun timbali bojone Mbak Lis kali kanca-kanca. Mas Agus, tekan nyawi sithik 20 nyawer. Iki kancane iki sale. Ayo Mas Agus. Ayo bentar. Mas Wit mana Mas Wit? Mas Wit ya juga. Mas Agus karo Mas Wit. Come here. Come here. Sini. Lek glorot. Iso glorot. Nggih, monggo. Nyanyine Sidro ya. Oh, kasiran. Oh. Aku sampean dadi pilot. Oh. Mas Agus bersama Mas Wit kami persilakan ke sini ya. Thank you.
matur nuwun sangat. Warga Bobrek Kepareng Purwo Madya usan panjenengan sampun paripurna kalau pimpinan kemenko pambiworo mbahlawan kula dak klating wicara kanyuwun diagung samudra pasami ing masana pahargan kula cekak semanten wabillahi taufik walhidayah warida wal inayah wassalam.